Anae lak kadang ora gelem lho, Mbak. Mamara mulai enjoy kok ndok. Remi. Seneng lawuh piye ngono kuwi lho. Lah, Kene ngomong jual kabeh. Tulanan apa prosisan yang teman. Kendang. Kendang. ben kaya cekih sing cuman lantar iso tak diprati. Cantik. Pasti loh. Apa aku? Keren. Balik. Wong kon bali iki suwe ngenteni tahun